Jangan lupa Wah.
Cha
Wah, wah, tidak kalah. Wah, cia, wah, wah, jalan apa? Wah, woi, lah salah, awas. Apa kayak Melayu tengah? Mana bet kayu orang ini. Ayo, orang mangan beling, ora oleh. Pokoknya peringatan kanggo demit-demit sing ngeslupi. Aja ngasih mangan beling pisan. Ping pindho aja mangan panggang. Kuwi bagiane MC-ne. Walah, MC-ne apa ndak, Lik? Wah, wis pokoke panggang khusus buat MC. Nggih. Wah, wah, woi, wah, ayo lendang kali, ayo ganti kancane le, wah.
Wah, wah ya. Woi, wah, wah, woi, wah, sel. Wah, woi, wah, wah, wah. Wah. Win pamit mulih ndo. Ya. Nipun. Tintingane pamit mulih sepira lek? Lila nono pamit mulih wis tindika yen dadi jodone mugi Munggah sini, Lek, munggah sini. dalan sulit wong sing bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani saten kula mboten yen kawon tak tremong lampahi mung semene atur puji karya raharja sampungkure aja nganti asring kirim warta Nadane munggah sithik lek. eman menjadi Hei, hei, gawe kujiwa saten kula mboten lila yen to nganti mung disia-sia Hadirin yang berbahagia, demikian tadi untuk pertunjukan yang